Manika. Pak, jangan dorong-dorong, Pak. Ulang-langing driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kenin ing lir lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang Dyah Utama wis saiki ngene aku wis bosen anggere bantah derdah karo Kakang Durna tan wurunga mengko mesti golek benere dhewe-dhewe saiki ngene wae damar mancung cinupet po sing wigati sing wigati sing perintah saka anak Prabu Duryudana marang Kakang Durna nuwun sewu. Gandeng Kakang Durna kuwi abdine negara. Pendak sasi nampa blanja saka Ngastina. Pertapanmu ki iso endah kaya ngene. Sing ngragati iki Probya saka negara Ngastina. Gandeng wis cetha ngegla kang tanpa warana yen to punjere kekuatan para Pandhawa ki mapan ana Bratasena perintah saka anak Prabu Duryudana nuwun sewu Kakang Durna kersa ora kersa gelem ora gelem kudu budidaya patine Bratasena kersa ya ngono ora kersa ya ngono nyuwun sewu yen nganti Kakang Durna mbantah dawuh diparingi wektu udakara 7 dina ora bisa mateni si Bratasena nuwun sewu aku iso ngrusak Sengkuni iso mbubarke pertapanmu Sengkuni iso mbubarke pondok Sukalima kene lho kanthi cara apa kowe bakal bubarke pondok Sukalima kene Sengkuni aku bakal nyebar ana layar kaca lan layang kabar lamun to pertapanmu kene ngajarake aliran sing sesat ora mung kuwi Sukalima kene bangunane bisa magrong-magrong sarta tumpakanmu roda papat iki kabeh ya saka dhuwit negara Ngastina APBN anggaran pendapatan belanja Ngastina yen angger Duryudana sida gerah sing dadi penggalihe bantuan pendak sasi sing diglontorke ana Sukalima bakale dindek ora mung kuwi kene mengko bakal ditekake alat berat kanggo ngembroke kabeh bangunan sekolahan Sukalima kene yen kene wis ambruk papan kene pondok kene arep tak dengne komplek piye mening ora kira-kira ngono wae kejam kowe Sengkuni kowe kejam Sengkuni ayo pikiran Kakang aja masih
aku. Caritaning satriya linuwe kang mardi mring Gautaman tan bekat mring Anestine Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrih Sekar gadung ngas gandanyo maweh rarasenaning driya Iki ndak sawang ora pangling muridku sing ndak tresnani si Bratasena. Kok katon sumengko pengawak bajra-bajra kang mawa gita-gita kang amangku gati ana parigawe apa ngger bocah sikit, bocah Centara Bratasena. Wah, Durna guruku. Bratasena piye? Tok aku ngadhep marang panjenenganmu, ya kuwi saka krenteking atine Bratasena. Kang kepingin nambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu. Lho ngosek ta? Apa isih kurang anggonipun bapa maringi ilmu karo kowe Bratasena? Anggonmu ngangsu kawruh mapan ana pondhok saka lima kene, sok glogok banyu ngejon paribasane. Anggonku menehi ilmu marang kowe. Apa isih kurang, Ger? Bocah Sigit Wijasena. Bapa Durna apa lali? Bapa Durna nate ngendika mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watesi. Dawuhe Rasuling Gusti kang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tumekaning pati, wiwit jabang nganti cerapang. Malah saka pengendikane para kang ahlul agama mau sore ngandharake wong golek ilmu ki ibarate gayuwen ilmu nganti saka negara Cina. Mula aja ngendoni karo tekadku Bapa Durna. Ya, yen pancen mengkono. Apa ilmu sing kok kepinginake, Nger Bratasena? Kaya sing mbok janjekke marang Bratasena Triyari Kawuri. Kaya sing mbok janjekke Bratasena 3 dina kepungkur. Iya kuwi kawruh sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip Bapa Durna. Hagyat risang kabeh rangu
rinanggul ginempit kempit jo sangretnaning bawana ya si tukang malang adi ya si tukang kudu gering kapruh kasampurnaning dumadi iya kapara nyata ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara iku pitukane abot longger syarat-saranane ora gampang ora mung bondo ning sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing dadi korban ora peduli wis kadung madhep kang sarta mantep rasane Bratasena iya ana syarat-saranane syarat-saranane apa mergake kandakno Bratasena kudu bisa golek kayu sing jenenge kayu gong susuing angin lah dene mapane ana ing alas Trik Basara utawa lengkeing Gunung Candramuka piye kowe sago apa ora Bratasena Piye Bratasena ana paribasan yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja mani-mani aja mangu-mangu rasamu Bimasena Bratasena ora bakal mundur ing geguntur ora mendha ing pamiluta Bratasena saguh mujuti bagus Ger bagus tegese wis golong gilik niat lan tekate Bratasena mung pangestune Durna guruku kang tak suwun muga-muga sembada kang sinedya rahayu kang tinemu pangestuku gumrojok kaya banyu sedodo muga-muga bisa kasembatan apa kang dadi gegayuhanmu Ger bocah Jentara Bratasena Andekmuna ya pinter. Andekmuna ya iso. Kowe ngerti sing dadi kekarepane Patih Sengguni. Guru ya ngono kuwi. Kudu iso dadi wong politik. Ngerti kekarepanmu piye Sengguni? Lah, Bratasena dina iki mbok lebokke alas. Iki mengko mesti tan wurunga bakal tumekaning pati. Sakarepku nek mung ngarani. Yen Sengguni duweni panemu ning jero alas, Bratasena mesti mati. Ya sakarepmu. Ya. Tarunana Windanana. Sengguni ora bakal bali ana negara Ngastina. Aku isih bakal ngenteni. Bratasena iki mengko kira-kira bener-bener tumekaning pati apa to yen ora. Dandannya sekar gadung. Sumamur ing
Yayi Bratasena. Anoman malumpat sampun prabdeng widing Nagasari. Mulat mangandhap katingal wanudya yugara haging. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Iki ndak sawang kaya Yayi Bratasena lonjong mimis playumu melar mingkus sing dadi ambekanmu. Arep menyang endi Yayi? Kakang Anoman mituhu dawe Durna guruku goleki kayugung susu ing angin mapan ana alas Trik Basara lengkehing gunung Candramuka. Kanggo apa Dimas? Kanggo srana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi Yayi Bratasena. Alas Trik Basara kuwi alas angker kuwi alas wingit. Kayugung susu ing angin kuwi ora ana. Kowe dijlomprongke karo gurumu, dialap patimu. Ora ana jamake. Guru tegel tega marang murite. Ketang gedene tresnaku marang Yayi Bratasena. Bali ya, Di. Bali Bratasena. Bratasena tetep bakal mbacutake laku. Bali. Bacut bali Bratasena. Rawe tak rantas, malang tak butung. Bali Bratasena. Mangancur lagune angin gugur agraning erga guruh gurnita kagiri-giri kocap kacarita nalika samana Dian Bratasena wis prapteng tepining alas Trik Basara lengkeng gunung Candramuka. Sigra mlintir gumbala hangunjal huswa hambekos kadya teksaka hanembur wisa. Alas gong gegerutan kebak gurdoting jenggelek. Panging kekayon sambung sumambung tepung hamaro gunung.
sigra katrajang kridaning sang panenggak padha sanalika bumi horeg goro gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk wit ingkang gedhe rebah kabarubuh ingkang jero tancepe padha pokah ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote watu gilang kinaryoon celang gugur hagraning arga gumaruduk sabawane nganti kaya gerah ing mangsa labuh buron wana hambyar bubar mawut sarsaran gajah banteng singa barong wersuh kelawan kidang menjangan dalah ibri-beran otot kenceng ngarenceng wadana hambrabak netra hangandhek hangatirah hanggeget waja Dian Bratasena ngupadi baya pundi dununging kayu gong susu ing angin alas trik basara inarya bat-batan Raden Bratasena
Lah ing kono to lau. Den Babati Alastri Basara kalian Raden Bratasena. Sang Bratasena datang graita lamun sajroning alas ana wujute buta loro kang lagi jejaga. Raseksa kekalih sajak kaliren. Pramila golek daging sak tampel, gedhe satetes kinarya nyambung uripe. Solaing raseksa, solaing buta kang lagya pados pangan. Yen Cinandra mliwes nyampar banyu.
Kata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngawula tumangka dek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra Yayi adhiku Yayi Rukmakala ana dawuhmu apa Kakang Rukmuka pranyata dewa isih adil Yayi kok Kakang Rukmuka kandha mangkono nganggo dasar apa nganggo wewaton apa buktine wis cetha nalikane ana Alastrik Basara kene wis babar blas ora ana panganan ya kuwi wujude kidang kang sarta menjangan iki dewa malah kirim pangan sing wujude manungsa ya yen pancen mengkono enggal ditakoni wae sapa jenenge lan saka ngendi asale aku selak ora kuat ngempet luwe Kakang sabar luwih dhisik Yayi manungsa yen titik saka busanamu kowe kuwi satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu dene kowe wanuh wani mlebu ana Alastrik Basara kene wah edan suarane gumleger nganti meh kaya gempa bumi wah suarane wae wis marem endah daginge ya Kang iya Satriya Jodipati Bratasena aranku Bratasena ya Bimasena edan bali takon ana buta loro sak kembaran sapa jenengmu aku sing bau reksa alas kene jenengku Rukmuka aku Rukmakala lah banjur kowe Bratasena nganti kedarang-darang tekan papan kene apa sing kok upadi aku mung mituhu dawe Durna guruku goleki wujute kayu sing jenenge kayu gung susuwe angin lah dalah kuncung nganti gelung lagi weruh kandhamu iki kowe aja ngapusi dawe guruku mapane kayu gung susuwe angin mapane ana kene wah iya ngerti aku ngerti papane aku ngerti panggonane apa mau jenenge kayu gung susune sapa mau susuh ing angin wah susuh ta tak kira kowe mau aku ngerti nggone aku ngerti papane ana ngendi papane ana ing wadukku carane njupuk metu tutukku mlebu wetengku ateges kowe tak pangan yo kowe arep mangan aku yo yen arep mangano kowe bisa mangan aku sepisan wareg selawase urip edian kowe bangga aku bangga wah lah dalah leno pangindha geget siung pengapit bialiaran dihancur pecah diasmu wis
Iku saknyatane gunjang seret pinangun model manaluri rinetan unik rimanggo kirakan berasa kami arsin anggrek sesirenan rapok kepincelan suwe-suwe menuju brono bangkit maka kami romo segera saya lakto sumadi ngaliling gunjang ilang sipating raseksa jebule Indra lan Bayu Dewaku basaku katuru Hong ilahing sekaring bawana langgeng iya ya ngger Bratasena wis ulun tampa Bayu Dewaku sembahku katur ya wis tak tampa Bratasena tak pundi handayanana kasantosan pangestune Indra lan Bayu Dewaku kenang apa sababe Indra lan Bayu bisa mimba dadi buta alas kawruhanana kula marmane ulun sakloron mimba dadi buta awit saka kena paukuman saka pukulun Bathara Guru nanging sing wigati aku ngaturake panuwun marang Bratasena kang wis ngluwari panandhang ulun iya
Ulun bakal takon luwih dhisik, kenang apa kok jeneng kita keroyo-royo mlebu alas kene? Mundi dawe Durna guruku, goleki kayugung susu ing angin kinarya sarat pedaring kawruh sangkan paraning dumadi. Jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat Bratasena. Kepiye? Sumurupa kayugung susu ing angin kuwi ora ana krana kuwi mung pasemon, kuwi mung pralampita. Lire kepiye? Jarwane mengkene. Kayu iku kayun iku tegese karep. Dene susu ing angin kuwi napas kang ateges urip. Cethane saben-saben wong kudu duweni karep kang gedhe. Nanging aja wegah Hambudidaya Wejasena. Sino karata mrestar tampu tampuning utama titi tetep dadi pangubening tetep dadi pangubening ong wadya tentreming adi tamtu kena tinulada ya silir wulan dadari kinarya tandha tarima kasih krana kita wis ngluwari panandhang ulun kita bakal tak paringi bebungah wujute sesupe Dwi Indramani ing marih dayane Bratasena yen ambyur sajroning samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe Dwi Indra iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana banyu. Maturake panuwun Indra Dewaku. Ulun uga bakal paring piandel marang jeneng kita ingkang winastan gelung winangun minangkara Candhi Rengga endhek ngarep dhuwur mburi. Kang ateges kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah Bratasena. Aturake panuwun marang Bayu Dewaku. Remna paningalmu, weningna ciptamu kinarya panjinging sesupe Dwi Indramani ing marih. Sabanjure pun ulun sakloron bakal nyuwun pamit jeneng kita Bratasena baliya ana guru kita. Semono uga aku Bratasena ulun uga bakal mring kayangan ngestokake Dawindra lan Bayu Dewaku barengi Sintrang Samirana. Muga anyembuh jantraning Bratasena satemah kasembadan apa sing dadi sedyaku. Sintrang Samirana kesering waris pandikan guru ing paran sinuntun ing manon umakai Sintrang Samirana kesering waris
Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren luwih dhisik ya, Nduk. Iya yung iya ngestokake dawuh. Perkara lakon maguru utawa dewa ruci mengko kena ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku luwih dhisik ngaturake apa ta wigatine awake dhewe sowan mapan ana ing bengi iki. Nggih yung heeh. Ora lali sing angka sepisan ya kuwi ngucapake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa kang wis malembarake keberkahan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmating pangeran aku karo anakku Limbuk bisa manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Wah, nggih yung heeh. Banjur bengi iki janjane dalam rangkaian adicara apa? Iki kok sajak bengi iki beda karo bengi-bengi liyane, heeh. Bengi iki adicarane ya kuwi tasyakuran. Oh ngono. Tasyakuran sing digelar dening keluarga besar almarhum Bapak Ajis Romli. Oh ngono. Iki kabeh keluarga besare padha mlumpuk. Iya. Nganakake syukuran, lek-lekan tirakatan, nggelar kelir gantung gong ngadani adicara wayangan. Wah, iya. Pancene syukur kuwi kalebu perkara sing penting, syukur kuwi kalebu perkara sing baku ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono kok, Nduk. Gusti Allah Subhanahu wa taala wis nate paring dawuh lumantar kitab suci, sok sapa sing syukur marang kenikmatanku yakti bakal tak tambah sing dadi kenikmatane. Iya. Lan sapa sing kufur ora gelem syukur mring nikmatku bakal nampa siksa sing amat pedih. Wah iya. Alhamdulillah wa syukurillah bengi iki wis kasembadan sowan ya, Mak. Ana ing dusun Nglujon, Desa Suruhan Kidul, Kecamatan Bandung, Kabupaten Tulungagung. Mula wis sak trepe Kang sarta sak majipe kok, Nduk. Wis sak majipe aku karo anakku Limbuk ngaturake panuwun. Kunjuk sapa wae, Mak. Ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk keluarga besar almarhum Bapak Ajis Romli. Iya. Uga sahibul hajat Ibu Romli. Iya. Iki janjane beliaunya dan sekeluarga iki pidaleme saiki mapan domisili ana ing Balikpapan. Ana ing Balikpapan ya. Ning nyatane beliaunya anggone tresna karo awake dhewe, tresna karo awake dhewe sak kanca saka Nganjuk ingkang kagabung ana ing Sanggar Seni Astabrata. Ya kuwi nyempetke waktu kondur ana ing daleme kang mapan ana ing Tulungagung nggelar adicara syukuran menghibur para warga masyarakat ingkang mapan ana ing kene. Wah, luar biasa. Adoh-adoh Balikpapan direwangi mulih mapan ana ing daleme Tulungagung kene. Iya. Mula ngaturke panuwun sing tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak kepada Ibu Romli Sagotra sing wis percaya marang awake dhewe sak kanca. Iya. Saka Sanggar Seni Astabrata Kang Mijil saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Alhamdulillah ya. Sing baku jembarke paseduluran nyambung tali silaturahmi ya, Mak. Pancen bener kaya ngono kok, Nduk. Awake dhewe sak kanca sowan ana ing kene ora arep pamer apa-apa, jernyatane Tulungagung kuwi gudange seni dan budaya. Iya. Tulungagung kuwi gudange dalang sing hebat-hebat, para pepunden ingkang pinunjul. Iya. Awake dhewe sak kanca bengi iki ora arep pamer apa-apa, ning kene iki mung nempil kamardikan, nderek belajar kang sarta ngalap berkahipun keluarga besar
almarhum Bapak Ajis Ramli. Wah, iya ngestokke dawuh, Mak. Pancena nggelar syukuran kanthi ngenekake wayangan kuwi wis pas ya, Mak. Eling-eling wayang kuwi ora mung tontonan nanging uga tuntunan kang kebak marang tatanan. Pancen bener kaya ngono kok, Nduk. Mula yen ana sing kandha wayang kuwi musyrik, wayang kuwi bid'ah, kuwi tak kira kleru, kuwi tak kira luput, kuwi tak kira kurang pas. Oh ngono, nyatane mau sore sadurunge wayang kawiwitan, ya uga kagelar ana tausiah utawa maidah kasanah. Oh ngono, dadi wayang kang kalebu seni dan budaya karo agama kuwi beriring berjalan bersama. Oh iya, mergo apa wong nonton wayang ki mung kari nonton niyate. Oh, wong nonton wayang ki mung kari niyate. Innamal a'malu biniat. Apa-apa kuwi gumantung saka niyate. Oh iya, yen niate nonton wayang mirsani karo ceritane, nuntun ya kuwi mirsani sing dadi tuntunane, mirsani sing dadi pitutur sajroning cerita wayang, kuwi tak kira ora enek eleke, kuwi tak kira ora ana musyrike. Oh ngono ya, Mak. Lah sing marai enek wong sing ngarani wayang ki haram, wayang kuwi musyrik ya apa? Sing marai enek wong kok ngarani wayang kuwi haram ki kocapo. Nek enek wong nonton wayang budal tekan omah nawaitune ora golek pitutur-pituture wayang, tekan omah ora duwe niat nonton apa sing dadi alur ceritane wayang, ning nawaitune tekan omah bareng tekan nggon lokasi wayangan sing dipentelengi sindene. Lah iki lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Iki sing karom iki. Nek mentelengi karo batin ya Allah, alhamdulillah paduka sampun paring nikmat ingkang kados mekaten luhur kang sarta nikmat ingkang turah-turah paduka nyiptakaken umat ingkang ayune kados mekaten. Ngono ora apa-apa momo batin ngono. Lah beda. Batine beda kok. Batine. Bah, kesindenke kok mentur-men to. Pama sinden ke tak kumpono piye lha kumpone sing marai karomno. Oh iya. Iya ya, Mak. Dadi apa-apa ki gumantung karo niate. Iya. Apa meneh sajroning sewengi natas? Iya. Intine cerita wayang kuwi ora ana liya kejaba mung amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Iya, tembunge Jawa ngandharake Suradira jayaning kang ngerat suh brasta tekaping ulah Darmastuti, sapa bener bakale jejer, sapa salah bakale seleh, sing nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing nyilih bakal balekke, sing gawe bakale nganggo. Wah, iya luar biasa, hebat Mak. Mula aja nganti salah mentafsirkan karo wayang, aja nganti salah mentafsirkan karo seni dan budaya. Iya. Wong ya nyatane awak dhewe iki iso sekolah. Iya. Awake dhewe sak kanca astabrata iso sekolah, iso nganti lulus anggo di sekolah, iso nganti lulus sing kuliah, iso nganti lulus kuliahe. Ya mergo awake dhewe nyambut gawe ben bengi ngene iki. Ya, nyambut gawe ya mung mergo mayang. Ben bengi ibarate ngadep gamelan, ben bengi ngadep debok. Lah iya. Ya mergo lambene Dalang Akbar iki jadi dibutuhne karo masyarakat. Lah iya. Ngono, Mak. Iya, makane iso nganti ayo iso nyembadani apa-apa. Ngene iki awake dhewe srawung, Nduk. Srawung karo masyarakat Nglujon Suruhan Kidul Kecamatan Bandung. Ngene iki ya tambah sedulur, ya tambah rejeki, ya tambah sing dadi pengalamane. Oh ngono, Mak. Wah luar biasa. Para panitia EO suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Pancen kaya mengkono. Nek mernah-mernahke dalang, nek mernah-mernahke kanca-kanca pengerawit, nek mernah-mernahke kanca-kanca pesinden luar biasa, kanca-kanca EO, kanca-kanca panitia hebat. Khususnya Pak Lukman yen ora kleru mau sore uga melu natake mernah-mernahke.
Beliaunya orang Cina. Sing ngaji mau sore iki ya wong orang Cina no. Oh ngono. Ning iso basa Jawa, Jawane alus. Wah, tak kandhane kok no. Saiki wong-wong Cina sing urip ning Jawa ki malah aluse iki ngungkuli wong Jawa kuwi dhewe. Oh no. Kaya aku tau duwe pengalaman. Pengalaman piye? Oh, nalika pentas ana ing Kutai Timur, aku iki duwe pengalaman. Kutai Timur Kalimantan Timur nalika semono aku ora nggawa komplit, gur gawa penyimping sing natakne wayang, dalang, bedhug karo sinden loro. Wayangan rampung terus mulih, arep mulih. Mulih saka bandarane Bandara Samarinda. Wis bar wayangan arep meluncur ning Bandara Juanda. Ana ing Surabaya. Aku jejer karo sing bedhug. Fafa kuwi. Lah ngarep kuwi enek londo loro ngono, Nduk. Londo loro. Fafa tak jawilke lho, Fa. Londoe bae kaya wedhus ya. Mbok ngonokne Fafa. Londo kaya wedhus ya, Fa. Lah bareng pesawat take off landing tekan Juanda. Pesawate wis mudhun londo ngadeg terus liwat ning ngarepku. Nyuwun sewu Mas, londo wedhuse badhe mandhap riyin. Bah, isin aku to. Lah ya, bae iso basa Jawa. Lah iya. Lah ya apa? Mula aja ting Celemong aja ting Celometan kabeh iki urip ning Jawa ki rata-rata wong-wong iso duwe tata krama, duwe subasita, iso basa Jawa, iso basa krama. Mula kuwi lah iya. Eman eman
sembayang sira iku marakaken di sira iku marakaken di sira lawan nabi ayem wong larat dalam sembayang padha sembayang mujudke jedheke iman padha sembayang minangka Bengi iki sing kepareng rawuh luar biasa ya, Mak. Nduk. Sing rawuh pirang-pirang. Durung maneh sing memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media. Iya, heeh. Ternyatane sok Ibu Hajat. Iya. Ibu Romli request lakon ya kuwi Maguru. Heeh. Utawa Dewa Ruci. Heeh, mau panjenengane sing ngisi ana ing tausiah mau sore wis menjelaskan secara panjang kali lebar. Iya, kalamun to Maguru kuwi sinau utawa tembunge agama tolabul ilmi. Oh ngono. Iya ngestokke dawuh. Sing penting ya kuwi awake dhewe menghibur ana kene porsine kudu pas antara lakon antara ceritane kang sarta hiburane. Merga aku ya ngrumangsani kok, Nduk. Perkembangan zaman kuwi penonton kuwi majemuk, maneka warna wujute, maneka warna sing dadi ya kuwi kesenengane utawa selerane. Ha iya. Ana wong mirsani wayang pengin nonton alur ceritane, ana sing mung kepengin nonton hiburan lagu-lagune, ana sing kepengin mung delok utawa sabetane dalange, ana sing kepengin nggur delok keramaian utawa saba bakul, maneka warna sing dadi niate. Mula awake dhewe ibarate wong dodol kudu bisa ngratani kabeh. Lah iya, godhong tela wae bisa gawe lega, kenapa sama-samane manungsa ora bisa gawe lega? Wah iya, iya. Siji desa mawa cara, setiap daerah beda-beda selerane. Lah iya, nek ning kene iki lakon ya gelem, hura-hura ya gelem. Lah iya, tergantung piye dalange nek membawakan sebuah pementasan. Lah iya. Apa ana daerah sing angel adenane ngono apa ya enek? Lho enek, Nduk. Daerah sing angel adenane enek kuwi. Daerah, oh enek nang daerah kono. Daerah lor kono. Lah iya, kuwi penonton wis blas suwengi iki ora kondusif. Oh ngono. Tak bandingne karo iki mau bengi iki mau jan penonton hebat. Ning guyonan ya guyu, ning lakon ya ngematne. Lah iya, ning hiburan ya mengapresiasi. Ana ning daerah lor kono. Heeh. Doalange lagi pitutur dalange cek mewecang ngono. Penontone mbengok tajamnya karang Pak Dalang. Wong wayah lakon kok tajamnya karang, karang nggo nuthuk ndase kuwi. Lah iya, ya maneka warna, Nduk. Lah iya, ngestokke dawuh. Iki awake dhewe sowan ora ijen, heeh. Uga nganti para sedulur-sedulur bintang tamu. Iya, sinten mawon ana